La ilallah Muhammad Rasulullah cajan berita terdar dor pokok waduh doh iki dikiyir sogok keri sogok Tarman oh Tarman kowe dukunmu ngendi man kayak aku cek diwarai warisono ilmumu man Tarman Tarman iki barici kiwir sogok keri malah minggat iki piye iki tak kei info kowe cah ya iki sing kowe rong roh iki cara mono tak dudoi tak kei ngerti iki sing lagi booming viral saantero jagat raya pokoknya ngendi dunia alam dunia gaib dunia barzah ya iki sing lagi viral iki lho 3 miliar cah lha kuwi cara diadai toples kaya wakeh to kuwi duwite ya to. Gek emas kawin batin ku aku ndenge pas lewat beranda ya to cah ya. Saya terima nikahnya dengan seperangkat alat sholat dan cek nominal 3 miliar dhuwur. Tapi ya keder sak itil-itilku cah. Tenan, pokok keder. Bayuh mikire ya, iki mikire iki mbake sing wayu blongoh-blongoh kok walah iki ngerti dhewe ta iki fotone mbake dengan semel dan dengan harapan iso pensiun dini cah. Maksud iki ngene lho. Iki kan posisi Tarman lak 72 tahun to cah. Ya jenenge mbake iki ya realistis ah. Mbake iki ya mikire kan ya wis entuk manuk-manuk kisut ra apa-apa. Ya to manuk-manuk kisut rada badhek langu sithik ra masalah sing penting pensiun dini jenenge 72 dilungkal lak bongko ya toh mati-matian nek wis duwe dhuwit kan ya aman ya duwe tabungan 3 miliar kan nek urip ning Pacitan iki mesti ya iso seumur hidup ngono maksudku ya jek cara iki jek menikmati hidup dengan wah kekayaan yang melimpah ngono to mikire makane mbak iki bar ijab kabul iki ning video iki ngguyu cah mereka kan lega maplong alhamdulillah ndek pensiunan kan ngono lah kok jebule cah delok kok jaran iki Tarman tanggung jawab man kowe lah iki Tarman iki tah ceritane bar diogrok-ogrok keri-keri ya to dek bar sogok keri-keri kuwi dadi bar nyicipi bar nyicipi apa mbake kuwi mengcah bojone wong ya sah ya to ya. Lah mbake kuwi bebar dicicipi terus Tarman bengine minggat cah. Krungu-krungu kuwi bener apa ora kuwi jare tamu undangan kuwi lho cah. Umume lak wong nyumbang wong becek lak entuk ngkei dhuwit le cah. Lah kuwi malah dikei dhuwit lho cah bayangno. Dadi Tarman kuwi ronone nggawa mobil kuwi mobil rental lah rentale wis digadekno lah hasil gaden kuwi nggo nyangon-nyangoni tamu undangan ben ketok sogeh ngono lho cah maksude lah kok dor-dore cah kuwi iki jebulane lah bersogrok keri-keri kuwi mang Tarman minggat aduh wis kacau ki mbake kena mental cah iki degen-degenah masalah iki nanggung wirangisin bolo nanggung wirangisin wisin lah masalah mbake kan jenenge sapa cara jenenge apa iki Sukiyem apa jenenge cara mono ki sapa Tarwiyem apa jenenge Tarwiyah wis jenenge Tarwiyah apa sapa ngono ya apa jenenge kuwi mbake wi cara monone lho ki Tarwiyah ki sapa Tarwiyah ki lho rondone sapa bekase Tarman lah Tarman ki tuwek kisut biadek sing rada langu kuwi meng aduh ki piye cah makane to cah jane wong wedok ki ya bener realistis oleh cah tapi mbok yo sing pengalaman ngono lho ya. Jenenge cek ki 3 miliar ki minimal kowe sok neh ngono ki nek entuk mas kawin berupa kertas kuwi cairno sik cah golek amane. Ben mengko gak senasib mengenaskan koyo mbake iki lho cah ya Allah. Jane ya mbake iki bener realistis ya to. Wis ya ki meng entuk manuk kisut-kisut lah langu-langu titik sepentingan 3 miliar kan ngono to ya. Kok salah kok jebule malah hamsong cah piye iki jeteken Tarman bolo iki dukune ilmune kon maresno awake dhewe iki ilmu ngendi iki Tarman iki kok ampuh menjan dor Tarman oh Tarman lah kok mahare jebule zong cah blithuk jan bayani